walau wong belunat ki mang terus tibake dilebokno swarga karo Gusti Allah ya ya ora mokal tapi ya ya ora ora akeh ngono maksude ngono. Wa kama kana kaya oleh ana sapa al-anbiya upara nabi sholawatullahi alaihi. Fatolabul maghfirati mongko utawi golek pengapurane Allah bita'ati kelawan pira-pira taat iku katolabil ilmi kaya golek ngilmu bil juhdi kelawan nemen-nemene watikroli lan bulan baleni ngoten. Digolek pengapurane Allah yo ngibadahi yo tenanan yo dosa-dosa sing kek yo wis dilareni tenanan niku niku umum, wis umume ngono kuwi terus disepuro karo Gusti Allah. Peraturane lawas-lawase lawas gek ben ngono iku. Padha karo golek ngilmu diulang, dimaknani di bulan bali ini jek aneng omah kuwi wajar nek apa dadi wong alim, ngono maksude. Ya umume ngono. Wa talabil mali lan golek kaya golek bondo bitijarati kelawan dagang waruku bil bihari lan napa niku numpak perahu ing segoro. Maksudnya golek bondo direwangi numpak perahu, numpak kapal, ngoten. Niku ya wajar to nek kok terus oleh bondo, ngoten. Wa talabuha utawi golek maghfirah bimujarradir rojai kelawan muhung rojak. Searep-arep rahmate Allah, arep-arep pengapurane Allah. Ma'akhara bil a'mali sartane suwunge ngamal iku katola bil kunuzi kaya golek bondo kang den gedhongi fil mawadi'i ing dalem napa niku wau pira-pira panggonan al kharbati kang kang suwung niki wau wa talabil ulumi lan kaya golek ilmu min taklimil malaikati sanging pemulange malaikat ngoten. Yo maksude ngoten niku kula nggih nate napa niku nggih enten kanca ngoten niku nah terus Allahu nurus samawati ora sak pitul pokoke ayat-ayat sing sing jurusane ngoten niku niku ya hadis-hadis niku kan enten sing jurusane ngoten niku niku terus nyekeli tasbih terus ya mengi tau ngaji tapi ya gak ya pokoke sekedar mulingi iso-iso maca takrib anu jembrukan ngoten niku saged tekan taun niku. Yo, yo iso Gusti Allah Maha Kuwasa ngaten niku. Ngaten tapi niku ora biasane Gusti Allah nglakokno ngono kuwi lho ngaten maksude niku. Ora biasane. Ya pokoke biasane Gusti Allah nglakokno niku wong gak gelem mangan niku nggih. Nggih lesu nggih kaliren. Ngaten niku biasane ngono-ngono lho maksude. Nek kowe arep-arep yo aku yo mau mangan tapi Gusti Allah kan Maha Kuwasa aku gak lesu niki ya ora mokal tapi mbuh incer mbuh gak wa talabil ulumi min ta'limil malaikati walai taman lan menawa-menawa wong ijik tahat kang nemen-nemeni sapa man tak lamu ngerti sapa man walai taman lan menawa-menawa wong ittajaru kang dagang sapa man istaghna sugih sapa man walai taman lan menawa-menawa wong soma kang poso sapa man wa sholat lan salat sapa man gufira mongko den sepura sapa lahum man ngoten. Dadi niku gandengane muga-muga nek dimaknani ngoten muga-muga nek enjene wong niku nemen-nemeni oleh ngaji ya dadi wong alim wong niku muga-muga nek nemen-nemeni oleh dagang ya dadi wong sugih nemen-nemeni oleh poso salat yo disepuro dosane. Niku wis gandengane ngoten lho. Yang biasa dilakukan oleh Allah. Yang biasa dijalankan oleh Allah. Ngoten niku. Fannasu mongko utawi menungso kuluhum yo sekabehane nas. Iku mahrumuna kinalingan kabeh ilal alimuna angin wong alim. Wal alimuna utawi wong alim kulluhum ya sekabehane al alimun iku mahrumuna kinalingan kabeh ilal amilun angin wong kang padha nglakoni ngilmune wal amiluna utawi wong kang padha nglakoni ngilmune kulluhum ya sekabehane amilun iku mahrumun
kinalingan kabeh ilal mukhlisun angin wong kang padha ikhlas. Wal mukhlisuna utawi wong kang padha ikhlas iku ala khatrin azim netepi ing atase kekhawatiran kang agung. Iki maksude wong niku wis gedhek to nggih, wis gedhek. Wis gedhek wong bodho jerene ya alah lah ya adoh kowe wong bodho ya ape arep-arep apa ngoten. Wis dadi wong alim. Wong alim yo gak iso yo kudu mbok lakoni ilmune, wis dilakoni. Yo ora iso nek gak ikhlas kowe, wis ikhlas. Iki gedhek kesan iki. Ikhlas iki berarti gedhek. Wis dituturi kon dadi wong alim, dadi wong alim. Wis, wis pokoke tuwonanan nek dere. Dituturi ilmu mlakoni, wis dilakoni. Wis. Dituturi ora iso dian kudu ikhlas ati. Ya wis dibersih atine ikhlas. Ikhlas niku jek ala khatrin alimin. Ijek karek Gusti Allah gampangane. Wis dadi wong alim, wis dilakoni ilmune sing ikhlas. Niku jek karek Gusti Allah. Ala khatrin alimin. Lan netepe napa ngeduke menungso anjene ya ala khatrin alimin. Ngoten. Wa kama annaman lan kaya setuhune wong khoroba kang suwung apa baituhu omae man wadaya alan niak-niakake sapa man malahu ing bandane man wataro kalan tinggal sapa man nafsahu ing awake man wa iyalahu lan keluargane man juyaan apa niku kalih padha lesu yazamu nyono sapa man annahu setuhune man iku yantaziru ngenteni sapa man fadlallahi ing fadli Allah bi ayyar zuqahu kelawan yen to paring rezeki sapa Allahu ing man kanjan ing bondo kang den gedhongi yajiduhu kang nemu sapa manhu ing kanjan tahtal ardi ana ing ngisore bumi fi baitihi ing dalem napa omae man al-kharbi kang bongkor utawa nggih suwung niki yu atu iku den wilang-wilang sapa man indadawil basoiri mungguhe wong kang anduweni akal minal hamqa saking wong kang kumprung wal maghruri nalan wong kang kebujuk. Di maksude upama dimusyawarahno dispundi pendapatnya sampean kabeh niki tiang mboten purun merdamel terus nang omah terus jirine arep-arep nek menawa nang jero omahe diduduki neng mase. Ngoten niku tiang kumprung napa tiang gadhahi akal? Kabeh wong ngarani wong kumprung kan ngoten niku. Akale wong umum ngarani ngono ki wong kumprung. Wong mergawe ya nek menawa nemu emas nang jerone omahe diduduki ngoten. Iku wong sing ora arep-arep ae ngono ki jenenge wong kumprung. Iki rada diunggahna sate nggih balane wong sing anu niku kepencut karo dukun-dukun merkunyah ne. Jerine dikongkon ana emas nang kuburan ndi kae. Ayo meh tunggale kuwi kok cuma nek niku kan redaksine yang ini tidak seperti itu. Jane ngewe tunggale niku kok ya wong kumprung kok tenan yo keluyar-luyur tenan kok wiridan wiridan pirang dino jere 40 dino jerine dijak duduk emas nang ngene keramat ndi ngono. Nah akhire ditempeti pandemi tenan di pandemi jerine nang caluk to bendho ngono masuk karek ngono. Dadak di pandemi karo dukune merkunyah niki wau di pandemi caluk biasa. Diduduk ya neng calok itu nana neng bundu ini tenan tapi di bundu biasa kui lah cerita ya pak enak dukun ya sama ini kurang mantep kok dia uang es kumprung ya kui ulah ulah ya kuru poso ya wes kui dan aku gitu nggali ini aku pokoknya wes ragil mergawe nama nawa nama emas neng neng kuburan di gunung lah lah poso 40 dino kan wes di pandemi kan wes tua suket itu pinter dek dekun berkunjung ini pinter. Lah dhek posone iki mang ya wis mbayar jani wis mbayar apa niku selawate wis pamane 1 juta wong siji ngono sok ben yo sok ben kowe tok iki 100 juta kowe tok lah urung sing iki lho ngono iki wis kowe kena anu lah wong jane wong kumprung salam kumpulan-kumpulan dukun dukun semprol katek ngono ki yo luyar-luyur tenan kok. Iya nang ngene Mbah Asmara Kondi yo ngene Mbah Meni wiritan ae diri ape oleh bokor emas, ape oleh calok emas. Lah ya kumprung kok. Ya mengene-mengene. Sing dilakokno karo Gusti Allah niku nek wong pengen oleh emas niku merga
mergawe mengene-mengene mulo iki sing ngono sampai saiki urung dirubah karo Gusti Allah. Ngono lho. Mengene-mengene iki sampai saiki urung dirubah karo Gusti Allah nek wong pengen duwe emas niku mergawe ngono lho. Kok wiritan ngono dukun Jaya Semper gak katek nek kloyar, kloyar sarunge sampai pengok. Ora mergawe kok. Halah sok mben niku. Ngene sok mben niku emas apa kok. Napa niku? Apa meneh nek Gusti Allah Maha Kuasa lho, dukune ya pinter. Gusti Allah Maha Kuasa. Niku anu, itu gale redaksinya di sini tidak begitu. Redaksinya langsung di sini. Inda yawil basoiri minal hamqa al wal maghrurin. Wa ing kana lan senajan ana apa ma barang yang tadziruhu kang ngenteni sapa manhu ing ma iku ghairu mustahilin ora mukhalfi qudratillah taala ing dalem kekuasaane Allah taala wa fadlihi lan kanugrahane Allah taala ngoten niku. Lah terus sakniki nek mbahas niki wau kan wis diarani kumprung. Lah sak niki kumprung sing rapatek ketok niki malah mbahayani. Fakadzalika. Mongko ya kaya mengkono-mengkono kumprung. Man utawi wong yang tadziru kang ngenteni sapa man al-maghfirata ing pengapurane Allah mim fadlillahi. Saking fadole Allah. Ngoten nggih. Nggih, lha Allah sebab sing leres ngoten niku. Nggih niku lho. Mim fadlillahi saking fadole Allah taala mulur sapa Allah. Wahuwa khali utawi iman iku muka sirun pepeko ani to'ati sangking to'at musirun tur delurum ala zunubi ngatase duso wairu salikin kang orang ngambah sabi lal maufiroti ing dalane golek pengapuro ngoten.